Dal saking negari ngejong dirojo nderek Gusti Kula Prabu Dasakumara ngantos dangu anggen kula lenggo wonten ing ngandhape ngerti Siulaulu. Patih, Patih Pranata Basa, kula. Apa sekirane ora ana para kawula kang padha nglirwake dawuh? Enget kula kados mboten wonten. Daya sampun kempal wonten ing tepining wana mriki dumunung sesukune ngerti Kandawaru. Pancen rada sawentara suwe nderek Kakang Prabu Sudana Swanana kayangan. Nanging sawise nampa pangandikaning pukulan Bathara Guru, dina iki aku dipercaya marang Kakang Prabu Jaka Pitana supaya nyekel Bathara Kresna. Menapa sababipun Kresna boten dirembak menika wedal badipun cepeng. Kresna bisa kecekel Brantayuda bisa wurung. Bisa kelakon Kurawa tanpa Brantayuda bisa ngerakake para ratu-ratu tanah Jawa. Inggih. Aku dhewe wis ngantepi aja ming lara senajan tekaning pati tak wujuti. Gunku bakal bantu Koko Prabu Jaka Pitana waton aku didhawuhake karo sak wanita ingkang dadi wijining ratu tanah Jawa. Paman Durna wis nyaguhi. Menika ingkang abdi patih. Iya menika patih kula. Oh, patih? Kula panembang. Wing wae nampa kabejan. Iya. Janji nderekake sesembahmu mesti bakal nampa kabejan Kresna bisa kecekel. Sesambamu bisa daup karo Sembadra kuwi putri baboning ratu. Iya. Kowe tak nei Larasati ya sing randha los titik. Iya. Wis rekandhi nggo aku. Iya. Kang Togop. Iya. Singku calone bojone Janaka Adidom. Kowe nek nggugu aku njaluk catetan. Sing ngomong sapa? Kae Pendhita Durna.
nek ngrasake Durna iki wetengku ngantek ketok amono wudel aku ngantek metontong. Apa sebabe? Mangkel karo tumindake Durna. Ya ngono kuwi ora maido. Tekon sing ora apik ngono kuwi nek digledah sing sak tenane jane ora moko ora mokal. Jalaran Durna kuwi dudu asline wong Ngastina. Nek sing pendhita asline Ngastina ngono jane ya apik-apik. Luwe-luwe sing mapan ana ing kiwa tengening pertapan Kiratawu, Gunung Giri Sarangan apik-apik tur ngelmune ya mulus-mulus. Nek Durna kae ngelmune, ngelmune komplit ning ora tau nglakoni. Ora tau ngelih mulane. Durna ki ya randha clintisan. Biyen saka ngendi? Saka ngatasangin. Oh. Saka ngatasangin nyate ki anjajah nang tanah Jawa. Arek ngalahake ngelmune wong tanah Jawa duwe jimat sing malah iso mabur karo iso ambles. Biyen. Ayo. Ing mergo saka tumindakku menek panten disi kersaning dewa, dilalahi jimat sing dinggo gawe angkara murka ilang. Dheweke terus tunggu-tunggu arep bali isin arep bacut nyabrang segara ora wani. Yo mung tenger-tenger nangis. Oh nangis. Nangis gembeng kok biyen gak cilik. Banjur ngudarasa ngene, kok ngene iki ana sing iso nulungi aku. Sapa sing iso nulungi nek lanang kuwi dulurku lanang nek wedok ora mandang tuwa nom ayu elek atak pek bojo. Pangudo rasane njur ketrima, ketrima soale ana jaran wedok. Ning ora muni wong ngono dadi ning sapa sing iso nulungi ya klebu jaran barang kuwi mestine. Jaran kuwi di tunggangi lo Durna kuwi mabur nitih turangga turangga ning ngam mabur wong jalane duwe suwiwi Durna nang dhuwur nangis meneh apa ya takon ning atase aku wong kok kudu tumindak kaya mengkono karo jalan ngono ning kaleng Durna kuwi ya randha ora patek katut tumindake iki tingak-tinguk mumpung ora ana wong jaran saya munggah Durna keplorot ceng plorot pancen elek kemih kok aku wong kuwi brejel iki wong ngono kok digawa kok yo niku dongenge kok dongeng nek ora dumomake krungu piyayi pirang-pirang kok jaran-jaran ning ngene nek iya ni piyayi temenggung padha krungokake temenggung iman temenggung marga padha krungokake kok ngandake kok ngono teh ora iso mlaku wonge iki mulo-mulo ya kowe kok ya ngono ki nek gak gumantung rasakan ki gawe tulodo kok kang ngandungke ngono ki men dicontoh bocah cilik-cilik nek ngono Durna ki tumindake ora apik ngono dadi aja dianggep ngelek-elek Durna ki wong sing kleru ki ora. Aku arep omong. Monggo. Kowe ora ngrungokke lek omong ngati-ati. Nggih, monggo pegal kok semangaten monggo. Patih, lho. Wadya bolo kabeh didhaus sikep gaman. Nderek lakuku. Merpeki negara Ndarawati yang perlu aku arep bondo Bathara Kresna. Toko kuwi ngerti dalan tekan Ndarawati. Sampun. Ndarawati pinten dinten kalonipun nyekel Bathara Kresna sak tekane iya silapa ngene ngono ki wong kancane pirang-pirang kok nyek pirang-pirang kok pokoke awake dhewe ki ra ono kene iki dadi kuku bali Prabu Joko Pitana Prabu Joko Pitana ora ono aku arep bali aku melu aku. Ditku ngepas ki. Ora ne aku melu. Kowe ki arep gedhe lemu tak pikir-pikir ning kaya cumplung kanjingan nyawa. Nang rene wong ngalor, wong ngalor wong ngetan melu ngetan. Kepareng kula midhaken Purwadya Bala kanthi mangkarta aja pepunta cilik.